Balik in the pawon meneh guys, wis wayahe budal ning pawon, nyekel wajan meneh, masak guys, masak. Lah dino iki aku ape masak asem-asem. Asem-asem iki bumbune cukup tak rajang-rajang wae, terus tak gongso, tak kei kunir ben kok ambune gak amis yo guys. Sing ape tak masak iki engko iwak tongkol pindangan guys. Lah bumbune iki mau nek wis mateng terus tak cemplung ning gone jero panci sing wis tak iseni banyu, tak cemplungi laos karonan iki ana tempe, terus tak bumboni langsung ana uyah, penyedap karonan gula. Lah terus tak kei blimbing ula, ojo lali tomate diimbone dicemplungi ben makin seger guys. Lah iki baru iwak tongkole dicemplungno. Lah wis ngene tok, cukup simpel, terus dienteni nganti umupe banyu. Lah nek wis umup iki mateng, beres guys. Iki rasane yo pedes, yo kecut, yo asin, wis nikmat pol.